Dupa kuwi dudu panganan makhluk alus. Asap dupa iku pralambang munggahe niat saka bumi. Asap sing munggah alon kuwi dudu mung kumelun, nanging lambang rasa batin sing lagi diunggahake. Ing kawruh Jawa, dupa dudu mung hiasan laku, nanging duwe makna spiritual sing jero. Geni cilik ing pucuke dupa dadi pralambang uriping niat sing ana ing jero ati manungsa. Mula ing laku sura, dupa kerep ana ing jejere wong sing nyepi lan ngeningake batin. Nalika asap munggah, wong Jawa maca kuwi minangka lambang panyuwunan lan pangeling sing munggah. Nanging kudu dingerteni, dupa kuwi dudu kanggo dipangan makhluk alus, kaya sing kerep dipahami wong. Ganda dupa dipercaya bisa nggawe rasa luwih anteng, pikiran luwih meneng, lan ati luwih ajeg. Asap dupa uga dadi pralambang donga sing ora muni, nanging dirasa ana ing jero rasa. Mula nalika dupa murup, swasana dadi luwih sakral, luwih cocok kanggo ngrungokake swara batin. Nalika dupa murup ing wengi sura, jagat njaba lan jagat njero kaya luwih gampang diselarasake. Mula dupa kerep ana ing jejere wong tirakat, wong nyepi, utawa wong sing lagi maca tandha. Nanging sing utama dudu asape. Sing utama yaiku niat, rasa lan batin sing ngiringi laku kuwi. Sebab dupa kuwi mung pralambang. Sing sejati ana ing rasa eling, rasa ngajeni lan batin sing meneng. Mula dupa ing laku sura dudu perkara asape, nanging cara wong Jawa ngunggahake niat lan rasa.